Salim Syah. Nah, sehat nggih? Kula daleme mboten kula beto. Daleme mboten kula beto. Griyane kula, kula jiken. Oh nggih. Nggon napa mawon niku nggih. Nggih. Katon bunga kanyotan pindho sari aku jiwane kabeh mau amon ngimpi suka
kenyotanku jiwa tak jakati aduh mesem sepet madu ora santa tak gandeng malah gumuyuh barang tak gondang-gandeng guya-guyu jebule wong edan. Ayo bokonge bokonge. Lah ki bokong malah boleh dhuwur kok san. Kowe iku tuwek aku apa tuwek kowe lah? Tuwek aku lho. Tuweke tuwek kowe ning gedene gedhe aku. Ngono kurang mik kowe iki ora nyusu. Katon bunga kanyotan pindho sari aku jiwane kabeh mau amon ngimpi yo jos kowe enake cacah awan-awan dikai seripat-seripit Mbah apa pokokan seripat-seripit wong nyanyine seripat-seripit. Ngipi. Aku mau ngipi ya, aku tahu ngipi glundung kok lara kok. Mah seripat-seripit ae. Lah ya saiki rada mimpes ndak perkara glundunge lho. Mimpes iki nganu, mergone ngobos sithik ngono lho. Bar sama piye kok ya. Rene lho. Emang Awakmu ku cilik ning guri ra ketok. aku bagikan sunduk pada dirimu, Dek. Lho, Dek. Ora apa-apa ben kok nyangka 10 ngono lho. Kok iso. Njing ngaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Wilujeng sonten sugeng panggihan kalian sandiwara Pak Sukadwi Budaya sak menika micil saking Sukorejo tunjungan Blora Mustika. Alhamdulillah. Ingkang disesepuhi kalian Roko Mas Lasdi utawa Meduk. Sapa? Mas Lasdi. Aja celuk Pak, ketuweken Mas. Lho, Ndek mangke nek nyarep Pak. Pimpinan Bapak Lasdi. ketuwean. Ketuweken Mas ae. Nek nang omahku diundang buyut are. Lho, ya kok malah tuwi. Kuwi lho untune urung tukul. Base Jatahe ngrepeli kok. untune jek kurang loro kok urung tukul lho. Kok iso ora apa-apa ning ngono ku base lomo. Ngono ku mangagek tekoe banyu aku teko. Tambahane kepenyakit. Iya. Iki suwan katimbalan wonten dalemipun Bapak sinten, Mbak Yu? Heeh, Bapak sinten? Iki piye ta? Eh, Iki piye ta? kok piye Lho, maksudmu? urung kenalan. Aku urung buah kok mbok kon kenalan. Ya wis aku. Iso. Aku kok kenal tak tiga. Niki teng daleme Bapak sinten Ibu sinten, Bu? Rais. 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 Pas aku Rais. Nganggo amin kok, Mbak? Eh, Nganggo amin. gak. Tokoh lho iki. Engko nek dadi amin Rais. Ya tokoh. Eh, Tokoh. oh, tokoh piye? Kok iso Tokoh, Pak. tokoh bangunan nggo ngecor ngono ya kan kuat. Kok iso. Heeh. Didongakno sayang. Iki sowane daleme Bapak Rais. Nggih. Rais apa Rais? Rais. Rais didongakno. Awakmu bagian dongakno. Aku. Ya. Iki mergo acarane manten. Manten, Kanggo temantene tak dongakno muga-muga rukun. rukun terus Sehat. aja pegatan. Selalu penak iki, Mbak. Ben santi ae sing pegatan cukup ngantene aja. Cangkeme kok welek. Kok piye le kok elek? Aku tahu ape tak baleni lah. Allah. Penak apa kok dongane pokok selalu penak. Sing ya, Mbak. penak, Satu barang muga-muga wae. kek ndang duwe momongan soleh lan solehah. Amin. Kanggo Piro? 11. Akeh men. Tim sepak bola kan kesebelasan. Lah aku ora lower. Lho ora apa-apa banyak anak banyak rezeki ya. Alah ngono. Kagem Pak Rais mugi rezekine tambah lancar barokah. Amin. Mugi rezeki sing lumitu. Heeh. Nah, Terus? artisnya akeh lho, Mbak. Artisnya akeh lho. Akeh. Berbobot kabeh kok. Sing ora berbobot ya mau dirimu tok kuwi kok. Lho aku tak gawe ngene iki ae. Lah sekilo kurang kok. Lho, rumah kamu aku koyo wong gendeng ngono piye kok kurang ajar. Lah wong iki lho, umpama dipasang tali diumbul leang-leangan. Ora masalah ngene iki Iso. marai awet karena. Kuwi asline mono kakean disedot.
Kok iso Kahanan yo, Mbak. kok kahanan. Ngono kuwi nek ning omah apa nyedot terus ngono apa piye? Iya iya, aku wajiban kok. Wah, ngono sing ning omah men diesel ae terus disedot yo entek. Heeh, oke. Siang ini kita menghibur warga masyarakat Setra ya sayang ya. Yuk bareng al artisnya Suko Dwi Budoyo langsung aja yuk. Ayo Mas Orjun. Wis konsul iki mau, Mbak. Mbah pokok manapa dising dipenyet ya diangapi ngono ae. Manuk ya. Manuk. Bedahing bumi. Ayo gantian. Kadung kaya ngene saiki piye karepe? Malah mirangake manis pambukane kok bae dipamburine. Jroning ati sabedahing bumi nggon mulung ora kandha-kandha jane. Apa iki? Apa iki? Ayo kesemaning ati. Suka Dwi Budoyo. Suka Dwi Budoyo kerja bareng bersama Dino Audio. Sing enak. Syuting apa, Bro? Media Tama Production. Sing tak anti-anti.
Ati. Jeng. Penak ora? Konjo Pak Rais nggih. Heeh. Wis. Iki lho. Sampeyan wis pirsa purung? Urung. Purung. Urung. Enggak lah. Biasane ki nganu sing sake kandel. Lah. Sing anune dawu, Mbak. Iya. Sing anune dawu lho. Iya. Wis weruh. Iku. Heeh. Iya. Aja kleru engko lek buah iku sing nampani amplop. Aku nek buah rata tak tampakno. Lah terus Tak blusokno ngono ae. ketara. Ketara. Ketara piye? Ketara isine 5.000. Ki aja sini-sini aku lho. Wong ancane yo kok mbok Aku omongane aku kene. iki wonge blak kota. Wah. Aku kok cetomah. Blak kotang ki kotange cilik ta gedhi. Ya umume biasane ukuran 3 papat. Ukuran 3 papat. Lah wong semono nganggo ukuran 3 papat ora kablong, Dik, Dik. Dan gembleh-gembleh Oh, malah. gembleh-gembleh malah penak pi Iki kewer-kewer artis disampirno malane. Duh, Yuk langsung ae panggil artisnya yo. Sing ndi, Mbak? Karek. Aku ora patek kenal. Lho kok ora patek kenal piye? Ora kenalan. Oh yo kenalan sik. Sing aku lho yo ora patek Ya kenal. wis, paringi spot, Mas. DJ ya oleh lho, Mas. Angger gak dijejek ngono ae. Aku dengi ngomong ngono le. Mas kayak DJ ngono mah dijejek kok. Kowe aku kan gestine. Ayo. Yo! Suka Dwi Budaya. Yo! Oh, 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 oh. Nopidi. Nopidi. Lah, Nopidi nopi sing gedhi. Lah nopi ki ana pira ning kene? Aki, Mbak. Iki nopi sedengan ana, nopi cilik ya ana. Nopi kabeh iki berarti. Ya ning nopidi. Sing gedhi. Nopi lik, nopi di, nopi deng. Nopi gendeng. Nopi sedeng ngono lho sedengan ngono nopi maksude. gendeng. Kok gendeng ayu-ayu ndak tak darani gendeng lho, Cah. Emane-emane ayune. Ayo, Nak. Piye, Mbak? Ngarit. Ayo, kae lho mbok dadi. Kok iso apa mbok iki lho iso. Lah piye? Ayo diaturi apa sayang? Lah kuwi jen name mbok celok, Bu. Dek ngono lho. Dek. Lho kok ora pantes jare. Ngene ngenyek aku kok. Lah iya. Dika kembali bersama Suka Dwi Budaya. Ku enak ngono Mas yo. Dino Audio. Media Dama Production. Kecik. Tanganmu kenapa sayang? Tangan kamu akik
Sinawang sudah berlalu bersama si Nabdi. Nabdi. Sik Mbah, sik Mbah. Ye. Sik Mbah, Hamid Mbah. Hei, mendung ngulon balik ngulon Mbah. Mending wetan balik ngetan. Terus mandeng Mendung kidul balik kidul Mbah. kolor. Balik ngalor. Kon dhuwur. Kero. Kok malah ngono kok iso. Carane nyemuk piye? Kon dhuwur ya ditutup ngono lho. Lek tutup piye carane wong sak bombene? Iya ora apa-apa. Maksamu lawang apa piye tutup? Diteni wong akeh kok Dik sesuk lak. Ora apa-apa udan iki membawa berkah barokah. Sesuk nek sida udan aku lak nonjo. Lah iya. Aku nek udan ini iki kebengi nek mulai aku melu udan-udanan kok. Loh, saake kancane sing urung cukup Adem marai adem udan-udanan ki namang kok iso. Nek udan-udanan aku melo. Lho, padha ae bakno jebule. Wah, alah. Lah rumahmu kok gak penak. Ya, ayo. Awakmu urung nyanyi lho. Aku ah. Iya. Lah aku gak iso nyanyi. Nyanyi yo sing kok lagi bocah-bocah. Aku mana? Uman. Oh, Lek koko. Laguku apa? bintang kecil. Bintang kecil. Carane nyanyi aku lali ya, Rek. Loh, carane nyanyi lali ki piye? Lek koko. Iki ngendik mang, Lek. Aku tapi lali lho. Ya wes ayo latihan bareng-bareng kok. Iya latihan lah bareng-bareng kok. Biasa penake ngene iki nek kepethuk awar Iya. kanca lawas iku penake ngene iki. Penak. Mumuk-mumuk lah nek wong loro ngelak penak. Blusak-blusak lah nek wong loro ngono ya. Wis tau ngeling jaman kae apa ora blusak-blusak wong loro ngono. Ora, kowe mare gedhi yo. Lho. Diampoti kok malah gedhi-gedhi. Pas sam timbang sing cilik ora penak sing gedhi ngene iki apa piye empuk? Kae tau ndek gedhi dicelok cilik kok malah. Oh, hati-hati. Kowe ora nek cilik ngono wae benenge piye? Kreket-kreket kotak-kotak ngono. Sing mbok bahas iku apa cilik gedhi? Sing mbok bahas cilik gedhi apa? Kuwi lho nek bobok ning bayang nek bayange wis gapuk ki abene kreket-kreket. Kae horor kok. Horor. Iki mbak aturi apa? Gak ro. Ayo nanti ditutul ya Pat roti mlah ta apa kono? Kakek masalah udan, Mas. Macane wis udan nek sira udan. Panggonku kudanan tau. Ora apa-apa udan ki membawa berkah adem. Ayo, lek ra estor guncal-guncal ya apa ngono lho. Iku ape lha apa? Tak kon nambah. Terpaksa aku pergi jauh dari Lah kok pergi apa ora penak apa piye? Sing milih, dekne nyanyi iki sing milih ora banyu moto, tapi banyu udan. Kau goreskan sejuta luka tidak Ayo masih. tanpa kau hiraukan Udan-udan digoyang penak masih. Ya semetek aku matur suwun, Mas. Ya Allah. Konsepe piye konsepe wo? Konsepe piye wo? Golek gonsek wo, golek gonsek. Dek niku pengertian mergo apalku ya mau atas iku tok ngono. Beh ra toto tenan. Iki piye tulung? Tulung Mas, gendeng iki ora cocok kabeh. Iki keramiku wis do mletek malah. Wayahe udan, wayahe udan. Tenang no Mas, tenang no. Brukute lah gak apa-apa. Ada ya ada isak lah ngono lho.